Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Pahing 3 Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer Gusti kang kuwaos, Gusti kang kuwaos. Para adi yuswa, tiyang ingkang nate ngalami sengsara saklebeting gesangipun tamtu badhe nliti priksa gesangipun. Kenging menapa piyambakipun nandhang sengsara, menawi piyambakipun manggihaken wonten dosa lan kalepatan ing gesangipun, piyambakipun enggal ndedonga nyuwun pangapunten dumateng Gusti. Menawi boten manggihaken dosa lan kalepatan, piyambakipun badhe nyuwun pirsa kuwaos lan keadilan saking Gusti, kados ingkang dipun alami dening Ayub. Ayub 3:8 ayat 21. Mestine sira wus murup amarga nalika semono sira wus lair lan wus akeh cacahing dinanira. Ayat ing dinten punika minangka wangsulanipun Gusti dhateng Ayub. Gusti Allah maringi pirsa menawi panjenenganipun kagungan panguwas ingkang absolut. Panjenenganipun ingkang damel nata ngereh sedayanipun. Panjenenganipun ugi ingkang nata lan ngatur peteng lan padang saha sedaya mangsa. Ing ngriki Ayub boten saged ngraosaken kanugrahan saking Gusti Allah ingkang sampun nata lan ngatur mangsa lan sedaya ingkang wonten. Ayub tiyang ingkang mursid wonten ing gesangipun sinau ngraosaken kanugrahan saking Gusti lan mangertosi kawicaksanan lan panguwasipun Gusti Allah ingkang absolut punika. Piyambakipun boten saged ngereh dhateng Gusti Allah kalian kamursitanipun. Ayub punika ringkih, piyambakipun namung saged nampi kawontenanipun sumarah lan pitados dhateng panguwasipun Gusti ingkang maha kuwaos punika. Para adi yuswa, nalika kita nandhang sengsara utawi pikantuk pambengan ing tata gesang kita, sampun ngantos kita pados sinten ingkang lepat, nanging monggo kita tansah tetep mandeng dhateng Gusti. Kita masrahaken gesang kita wonten ing astanipun Gusti. Awit sengsara ingkang kita alami punika boten nglangkungi panguwasipun Gusti. Gusti tamtu paring kegiatan lan pangluaran wonten ing wekdalipun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut nalika kawula kasempya ing perkawis nandhang sengsara. Kawula tansah sumarah lan mandeng dhateng paduka, awit panguwas paduka nglangkungi sedaya panandhang kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa lan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian ingkang wedal sakmangke mondok ing griya sakit Tlogorejo. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Eyang Sarwito menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Ratiningsih GKJ Ungaran ingkang wedal sakmangke ugi nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun ingkang udah sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Kawula pitados paduka ugi ingkang tansah paring kegiatan
malah keporo wetahing bagas kesarasan. Lare astama kusala wayah buyutipun Ibu Soekarjo GKJ Plengkung. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen Ananda Gisele, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Kaeksi Wilayah Sekawan, Ibu Lilik Kastubo Wati, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Sema saking Diaken Purwanti SA, lan ugi Ibu Mariati, Wahyu Ujianto, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni